Iki ceritane iki. Dia tukang ngebut tak pacari siswan ya. Tuh, tuh. Kene matune wis penak kene apa nang labune. Aja dipletok ya wis penak kok. Malah kok njebuk ganti serampat. Kowe metu pisan terus wis gak penak cedhik lah kene lamun latu tong. Lah wong ya akeh kowe kok. Akeh apa padha-padha 100 e kok. 100 e mangan jobo. Cek aku bensin berat. Rokok itu ku dhewe rek. Iki bodong. Ya ora apa-apa jenenge wong bodahe iki kadang kala ya nemu penak, kadang kala ya nemu gak penak ngono. Ning ya ape kaya kene aku mbek kowe nang kene ditekakno karo Mbak Yu Limbu karo Mbak Yu Tangi. Oh sing ditekakno ora mati. Wis mau sore. Lah wong ribut tekake yo mati yo bos. Maksude iki dikon rene. Sing dikon rene sapa? Aku mbek kowe. Aku mbek kowe dikon rene. Kon apa? Kon dagel. Dagel. Ono mbok nyanyi 100 lho. Nyatu sik tew. Kendange lurusane piye kowe kok nek Lho. Lah ki mang kendange sing ngakon ndok kene sapa? Wah, itu kan kendang yo biayaan yo, so. Iki kendang iki dikok kene. Nah. Lah iki sing siji yo ditoto ning kono. Toto dhewe. 100 e mbok kon noto. Sing hari siji lho. Sing cilik. Sing cilik yo. Sing iki yo nggo begawe, Bas. Iya. Gus nyalah kene iki negara ku digodhek geni. Wong bekakas kayu bolong yo payu. Ning wong kene iki gak kena detek geni yo. Apa? Lah detek geni mong. Wong kene iki gak kena detek geni. Tetik geni lho go bediang. Go arep-arep sapi iki lho. Bediang. Ora bediang. Bediang pira gathuke sing nggone wong tuwa-tuwa wedok do ngene ngono kae to. Nginang. Winginang. Nginang iki sing ana kuncine ning omah sing pol ngarep duit buka iki jenenge nginang. Kok iso tekan kono to? Iya sing loro iki tadi buka ngene nggo omah Lawang bos, lawang ora nginang. lawang iki to, iki cagak urus sing dienggo bal-balan ngono kae. Lawang. Wok-woke lho. Ngono iki ngentak.
Oh, satu sebut gak terus kowe. Wah aku gonceng kowe rego sentak-sentak kowe. Kalau mulai salam karo bose. Ya wong ya tak kenal maka tak sampluk. Tak sayang, tak sampluk. Lanang dolanan ibu sayang. Apa aku kurang ayu kok? Rupanya kurang ayu maksudnya ki tak kenal maka tak sayang sih masyarakat kene ben akrab karo awakmu karo awakku. Aku ki wis akrab karo kene ki batur, ini wis CS karo. Kowe karo kene? Lho. Lurae kenapa ora? Lurae Wedok. Wedok. Lurae wedok. Kowe kenal kowe? Sopo jenenge sopo? Mbak Dwi Hastati. Ngerti mantan? Mbak Dwi. Lah iso aku matane. Kowe? Heeh. Betul bocong kowe. Titepanan dhisik kanu Dik Menik. Nggih. Wong ngape kaya piye yo nyatane awake dhewe lagi mrene sepisan iki. Nggih, nderek dadi wanu Mbak Yuli Ayu Cange. Kok lucu kok foto 100 kok. Ya nek bombore sik 300, 400 ngono. Wis aku tak balang sepolosan. Ayo. Cara pajak barang iki tak kono terus larang. Terus yo pipa yo. Iku mek sajek. Mau tibane sesuk sik foto pentung sembolo. Kowe wedakmu apa? Pipa. Pipa. Layak raimu api-api apa diwedaki ketok mulus ketok putih. Ya terus Barang aku. wis ireng Diwedaki ora ketok ganteng malah ketok blutu. Ngene iki omongé masyarakat kene wedake apa jenenge? apa? Pon. Jare sponsor TV wi. Pon wedak hitam jadi wajah hitam jadi putih. Ning aku kok gak. Kuwi wedakku kliwon. Awakmu ki aja kulino percaya iklan sing nang TV. Iki akeh ngapusane. Iso. Lho, saiki wis ana keterangan ning kono. Kapal api, kopi kapal api dibuka gur kopine tok kapale gak ono. Ana meneh Apa? kopi luwak. Kopine dibuka luwake ning kene. Sapa? Iki. Aku? Iya. Ora apa-apa. Status bulu walu anu gak apa-apa. Balik gonceng kowe kemarin kok. Lah nang motor dhewe ya. Sapa jenengem? Jenengem iki basa ndi to jenengmu? Emok ya aku penak emok. Aku kan wong isor gunung. Bolak-balik wong isor gunung iki muni jenengmu jenengem. Paham, boem. Ini derek dadi wanu bapak-bapak ibu-ibu purnami kula Bambang Irawan. Sapa? Bambang Irawan. Wong Triyono kok dadak Bambang Irawan. Ya, nono. Kowe tak sejarah iki paling gak ngandel, Dik. Piye? Aku sing mesti jenengmu ki apik. Apik piye? Tri Bagus Cahyono, jaman cilikanku. Cilikku rek Tri Bagus Cahyono lek gede rek dina Triyono blok kok. Era-era iki ngene, jaman cilikanku umur 8 iki ndelak wae wong Pak. Lah nang aku malah biar aku penak nang delak. Piye? Aku gak cangkeme. Ben meneng. Ya aku mau dadi anak. Sak durunge wae dak kowe pengin doni aku tak copot. Ah ngono. Lho, aku yo nek ngono yo tak lebono ning gone mbong. Lah sono di. Tak sono surprise. Ya. Banyak kowe apa kok gendruwo. Lah, aku lupa gedek lah. Ayo. Aura Desen lah ngene iki bot-bote golek SPP. Ya. SPP-ne sapa? Lho, Selamat Junior. Oh, iya. Rapi lagi deh ini gayanya Selamat Junior. Lah, penting rabi aku pisan kanggo contoh le. Nah, aku yo pisan le. Pisan ning bolak-balik rabi ping 7. Ini dulu aku anggere double petruk ini gitu. Lah sing konangan ping 7, sing ora konangan ping bolak-balik kok. Iki mesti mengukurane Sugeng iki. Sugeng Sugeng sapa? Lah sing bose Sugeng iki ukurane kuwi mesti. Oh, ora le. Kamane anu, kok kedono pokoke ubah yo. Pakai itu saket. Kowe? Iya. Nanti Gak. Jangan kono nang kene itu sampeyan. Sampeyan. Aku wis terpangan temene ya kowe sithik sapa sithik ya tetep pangan ugi. Kowe wis bar tangan. Jenengku Triyono mong. Ngaleh. Ya wis. Bar tangan. Wong ison gulungi nganggo tata krama, unggah-ungguh. Kenalane kanggo nguluk salam dhisik sing rutut, sing apik, sing maknawiyah. Aku butuh iki. Butuh. Budho. Layak. Ya kok wiastu ngono. Wong kok iki lho, nak wong Islami contone kaya aku. Piye? Elek-elek ngene iki ning omah ustaz Dek. Masa Oh iya. lho kandhane kok tak uluk salam tak tuntuni. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye?
Mbok baleni nek. Lho. Ki wong kene iki do piye to wong lo salam kok malah diguyu. Kowe mbok baleni nek. Aku ki ngomong ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya benar. Bener. Alhamdulillahilladzi ata'anna wa syaqona ba'dahu wa ilaihi nusur. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi acak kok balik kok di. Lha aku enek yo ngono tok, aku pokoke ama baju ngono tok. Tak marai naga iso bismillah alhamdulillah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ahmad Badu ngono wae wis cukup gak sadowo-dowo. Aku tak apali ama baju wae alhamdulillah aku gak makan. Iki ngene jek meneh. Awake dhewe yo sak kanca-kanca yo kabeh timbang-timbang tak pida. Sik, Muni awake dhewe ndase melu sapa mesti ngono ki ya. lagi kowe tak omongi ngono. Ojo ngaku wis kena karepmu piye. Pedes. Yes. Iya. Sekolah. Ya, kaya ora tau ngrasakno yo. Lele. Ora yo tengah wengi jejak lingkut gongane. Wayah serepek yo gong 5, wayah gong 5, mbok gong 6 gitu yo. Nenek gor ngono ya. Ora dong kaya wingi. Sakne. Mari wingi nane, dalang arep suluk larasane ana 5 ana iku ngono sing dalange ya. Ha iya. Lah ora mangane yo. Mangan gak mana cendhi ngono. Awake dhewe dudung modene nek. Wong apik kaya piye nyatane ya wis teko kene, didongakno kanggo masyarakat Karangasem kene, saendahe Nuswantara kene anggone gelar apitan utawa merti dusun ya sedekah bumi, sedekah bumi. Sedekah bumi wis cekep. Aku kulino aku gendong mari. Muga-muga kanggo masyarakat Karangasem kene gemah ripah lo jinawi, murah sandang murah pangan, tata tentrem lan raharja. Amin Allahumma. Sing jawab amin muga-muga besok yen ngonangi pecah gak usah ditakoki wong ndi wong Karangasem. Rene sebelah kiwa kabeh bomahno swarga. Amin Allahumma. Ning sok sapa wong sing gak gelem jawab salam kaya iki meneh aku lagi teko malaikat turun nekoki sapa kowe meneh. Oh iya ini sebelah kanan awor sinden. Lah kula badhe napa Pak malaikat kecerdasan ngono. Nggone ning neraka. Iki tak kowe nek ngomong malaikat, kowe tenan ngerti agama apa ora? Yo, Islam le, Kowe Islam, nek ngomong malaikat kowe genah apa ora kowe? aku mau guruku ngono kok. Ngene iki wis dicatet lho, ngene iki malaikat ngandhemu iki dicatet ngene iki. Apa jin ya? Ora, dicatet ngene iki. Itu kan sumping mati lho, itu senior le. Kon ngono, rokok dijelekno ning jong bareng duwe kon tuku banyu, jelekno nang ngaki. Ayo mungkin. Kowe genah apa ora masalah agama ngene iki? Piye? Kowe Tuh. Oke iki gendeng e. piye? Cilikan kuwi musala masjid nggon aku sing tukang ngendang aku kok Kowe iso tukang ngadan. Iso berarti ora ngerti wong ngadan. yo ngerti. Umume wong ngadan iki piye? Lho, umumnya aku ngadan ya tetep Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Wah, ya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Umumnya den aku jenenge wong salat kok adem tetep yo ngono. Allahu Akbar. Ora nggon ngono ngadan ora tuh banter-banter. Kowe gendeng neh. Gendeng kowe. Ora iso gendeng Kowe rombongane wong kafir. ora iso kapel beda Anane musala masjid kuwi diweke speaker corongan toa. wah. Kuwi iki mergo apa? Kanggo ngelingke masyarakat yen wayahe kuwi wis wayahe ibadah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kok ora entuk banter-banter? Oh, lamu. Ora, nah wong gonku adan ora tuh banter-banter. Entuk sing entuk sapa? Umume wong gonku tuh adan ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, ngono kok. Ora nek banter-banter. Oh, ngajak serekalan ya. Oke. Wis saiki ngrembug masalah babakan Anda. Berarti ra babak salat ya. Salat. Nah, kowe yo tau salat. Yo tahu ah. Luhur pirang rakaat? Luhur yo. Patang rakaat. Kok limo papat rakaat. Asubuh Subuh loro. loro. Iki nek aku duwe kowe, misal yo, iki ning Karangasem ku mampir ning musala. Musala. Salat
subuh. Subuh nak bar goro-goro salat subuh. Nah, ndelalah kowe wis bumah ning musala, wis ape salat. Ana asu teko dilatih sikile batal ora? Batal goblok. Asu asu itu kalau oleh soal jawab ya bangke ya piro wong salat yo to wong salat iki aneh asu dilatih sikile kuwi batal salate Ora batal ya. Lah kok iso ora batal iki lho. Sernai dan maknai apa kata-kata Sernai ya. Ayo, cermati ngono. Sernai bukan cermati. Cernai. Ini perlu dijual ini, perlu diganti. Kata-kata. Apa ini kok pinjal lho sebenarnya. Piye. Mampir salat subuh ning musala Karangasem, ya toh? Karangasem. Kowe wis bumah, wis ape salat Allahu Akbar, ya toh? Ana asu teko dilatih sikile. Batal Ora. Lah kok iso ora batal? Lah sing dilatih sikile asune dhewe re. Oh, dilatih sikile sapa? Oh, dilatih asune dhewe. Lah iya, wis diomongin ana. Kowe salat ana asu teko dilatih sikile asu. Lah, wong tak kira sikilku, jebule sikil asu. Wong kowe iki nak Berarti kowe dina wong salat. ngece. Nah, Lho positif. Lah umpama wong salat ketune ireng kuwi batal ora? Sah ora salate? Wong salat ketune ireng. Wong salat imame ketune ireng kuwi salate batal ora? Sah ora? Yo salah. Apa yo kudu apa? Kalau wong kodang. Lah. Paham salat kan? Tak ono rene. Paham salat ora paham. Paham. Umpama imam kuwi salat, kok ketune ireng, wis sah ora? Yo sah. Oh. Wong salat, imame ketune ireng kuwi sah apa ora salate? Sah. Goblok. Lu kok ketune ireng kok kon imame goblok ya? Kaitan kowe. Maksudnya iki juga imam salat gak Aku to? ngomong wong imam salat sapa aku ngomongke ketune ireng kok. Goblok lho. ayo. Ana wong Purwodadi Dik kotane. Purwodadi kotane. Sing dadi Nyatane. jagung bakarane. Tanggung nyawane tapi nyawane. Tanggung perkarane. Rene tak bedhek tenan kowe. Kowe ora roh salat tenanan. Mau dipakai aku tak melu gede pisan. Musik kowe duduk ngono ya. Iya. Lah kok kowe iki melu-melu iki dagelan kok. Kowe mau tak wis muntah kok ora. Wis satu sih sesuk pacaran ae. Oke. Kowe salat, Aku salat. bojomu melu salat. Bojoku malah salat. Nak wis mukrime salaman gak apa-apa. Gak apa-apa. Sah? Sah. Ora batal. Gak batal. Nah, ki umpama kowe salat, bojomu yo salat, belalah maratuamu ki ape salat. Awakmu wis rampung salate karo bojomu. Wes. Maratuamu ape salat. Nah, umpama maratuamu sing salat iki maratuwa lanang, belalah kowe diperintah karo maratuamu lanang. Le di ten cuk. Nah, ngono to maksudnya? Ape cuk? Lho, iki kok. Menurut aku yo, ngundang aku, nang menurut aku wedok, suwitan. Nah sing lanang Aku akan kuwi. iki apa maksudnya? Yai. Oh, Menurut aku kok ngene iki kan yai kok. era tutupno. Utokno. Kowe dikongkon maratuamu lanang ngakon maratuamu wedok. Umpama kowe ngakon maratuamu salat iki batal ora? Yo ora, Bos. Kuwi malah kewajiban lho, Bos. Dosa apa ora? Oh yo ora dosa. Ganjaran apa ora? Yo untuk ganjaran wong ngakon wong salat iki pahala we. Pahala gede. Ngene yo, teko kene omonge naga 600 mo. Iki unik gendeng. Wong ngakon salat iki malah untuk ganjaran, Bos. Dosa apa ora? Ora dosa. Sah ora? Sah. Goblok kowe. Piye? Dosa. Piye? Maratuamu salat. Maratuane wedok ya ape salat. Nah, kowe ngakon maratuamu salat. Wong salat kok mbok umpama, "Wong, emang masak apa? Aku pengen mangan." Dosa apa ora? Oh alah, aku lagi dong. Umpama aku sholat, Allahu Akbar, terus kowe nyeluki tahlilan ora kok gendenge yo batal. Lah yo si gendeng apa? Ayo. Nah. Aku balane bojone anu. Aku berarti berarti aku gendeng aku edan. Enggak, aku gak ngerani kok. Berarti aku edan. Anak karo mongso. Berarti nganggur aku edan, aku gak edan. Sing edan gak aku
Aku karo Petro. Terus Yoga-yoga barang malah edan. bentuk beli dicek itu main ini. Lho kok gede wong gede nek ditabui. Ya iya. Lho sing gendeng kami ya gore tok. Lah, mungkin lho, lah nek iso. Lah ngono di tangga. Lho, dadi ora wong kene tok. Bulu raban. Wah, nggak itu Bulu rai maksudnya bulu rai bijaksana. Lho maksudku ora. Enak ya. Aku kan duwe cerita sithik ning ojo bukan nek di toko. Di toko kan nganu kangane Mas Waluyo to. Kangane Mas Waluyo. Aku anggere pedulan ono ki asine isin. Kenal. Isin terus yo wedi. Lah iso. Wancamane anggere ono ono balik mati pokoke. Lah gini ya aku ngono. Urung-urung kita wis cap mangga di loro ya langsung cap mangga. Nah ning ora ngopo tapi yo koncoku ya sesepuhku. Iki ngene dik meneh. Bulurah. Mereka bedheki. Nah, lampak dalang. Bapak, iso jawab oro. ning mburi ono syaraté. Ora. Engko nek iso jawab, bayarannya tak jaluk nek. Ya yo ora mungkin. Wis plus juta sok jaluk. Umume wit, ha ta. Wit kuwi kayu karo kulit. Kuwi nek umume kayune iki mapane ning jaba apa ning jero? Iya nang jero to, Pak. Piye nek? Ya ning jaba. Dari iso. Ning jaba wong sing kulite iki manggon ning jaba mesti dagingnya manggon ning jero. Ora. Lah piye? Goleki wit apa ya ta kayune sing ning jaba, ning kulite ning jero. Kuwi wit kayu apa? Wit kulite ning jero. Mula kok. Kayu gondrong. Ora. Kayu jati. Ora. Ora kejaluk undaan. Iki dalane ketoke yo. Masuk umume wit itu. Wis Ngerti? mesti jebule tetep kulit ya. Lah yo. Ora iso. Lah, wit apa sing kulite ning jero? Sing kayune ning jaba, kulite ning jero ngerti? Apa? Iki jenenge apa? Kotak. Nah, kotak lele iki jenenge apa? Wayang kulit. Kaya Gawe sapa? Kulit. Lah nek kulit nang jero dewe kayu karo kulit iki sik ndi? yo kayak kayune. Lah iya. Oh, berarti kulit ning jero kayu kuwi kotak kuwi. Iya. Allah. Modal. Cek, iki ambil Dalang. Pamane bedheke kuwi. Aku genten takok. Umume panganan rak bungkuse ning jaba. Panganan bungkusnya jaba. Lah umume ya. Lah panganan apa sing bungkuse ning jero? Biar. Panganan apa Ora mungkin kena. bungkusnya ning jero? Wah, kira iso jawab. Bayaran tak potong kowe gendi. Ora iso. Gosi kuno. Bos kene. Bos kasih dor, Bos. Tak balik sembolong. Apa jae? Panganan Nogosari. Lah ora. Kowe iso apa? Aku balami kono wis gede. Oke wae. Yo wes apa? Lah nek jawab salah kok ya. Ora. Nongko. Ora. Wis ra iso. Ora iso. Balik takok. Takok. Lah kae coba takon. Panganan apa sing bungkusnya ning jero? Jero. Bungkusnya ning jero. Panganan salah kedaden. Teko, aku kira mumet kalau ini dagelan sok gitu. Panganan salah kedaden. Ora kowe. Panganan sing bungkusnya ning jero. Kuwi panganan salah kedaden, kuwi panganane bungkuse ning jaba kabeh, ora nek bungkuse ning jero. Kuwi jenenge panganan salah kedaden. Kae wangi Pak Dalang, tenang wae. Sajak srekalan saja nih. Iya. Piye? Pero tahu. Tahu ora? Nah, sing mari enak apa nih? Saiki goblok saiki tahu yo sing enak kulite. Lah ngerti Aku tak koyo kowe. Lah ngerti digoreng sing enak yo sing jerone. Ora iso. Berarti ilmumu jen cendek sesuk andagel kowe golek golol ya karo Mas Pidan. Tapi kalau ini bedok gede. Karo sing betul enak karo Ben. Nah, iki laris iki. Laris. Apa kok dakel malah ngene to. Panganan tahu ki sepele T A H U. Tahu sing mari enak apane? Yo, kamu nek tau malah saiki tahu sing enak apane? Sing mari enak T A H U. Tahu sing mari enak apane? Huruf sing mburi dhewe. Tahu kuwi enak. Berarti Jajal sing mburi dhewe ganti I. goblok kowe. Lah aku ora balane koyo telek lah ora apa-apa telek nak telos. Lah terus? Ngajar elek pantes. Lah aku. Kowe telek garing. Wis elek maling. Aku nek maling opo? Lah jenengmu sapa? Triyono. Kang Suar. Kang Su. Lah Su ki apa? Asu. Lah yo rek, lah kira gaweane nyolongi apa? Belum. Lah yo rek ngono sik aku, bapak-bapak ibu-ibu lah anggere maling ku maling
ngene gini. We nang rebuk maling. Apa? Iki dulu gak apa-apa suwe Pak ya. Kok Dik? Iya. Mas Dik gayane wingi tak tekoki. Piye? Kan besok sing dene sapa? Bodi Sulastri. Sing siji sapa neh? Dik Tias. Teklong bayaran. Terus meneh sapa neh ngono? Dik Juli. Juli iki sapa? Juline nganu Mas Pida. Heeh. Lah sing siji sapa neh? Niken. Lah tak tebak yo. Nikene Mas Heri. Oga. Lah kate ku niken Mas Heri. Lah nikene anu Pak Desarpili. Oga. Lah terus niken sapa? Nikenku. Iki oga huwat nyata. Sapa sih dene? Nikenku. So, langsung. Ini kita kon ndagel ora usah umbah dalan. Oh, apa-apa ngono kan menawa kanggo motivasi. Sesuk terus juga tekno dulu terus lambene berah yo lho. Oke ngono bos, iku yang gamu wis rapi kabeh kowe kapan rapine? Ora santai kok ono terus mati ini kapan. Gak iso ngadeg. Maksudnya ki urung dino. Kabeh dalan ora iso ngadeg bos lho Ligen. Mula ki dalan kudu betah. Jalan kok mabur. Kok malah lakone kene jalan kok mabur. Saya tak urus. Jadi diudur ki wajah kok jano kemabur ki apa munggah ning alang-alang kuwi to panjangan. Lah wong apa jenenge iki cerita real bos. Cerita wong fakta. Wong kan dalang nang nggon daerah ade-ade. Wong pas sanggit. Kiprah ki nganggo Janaka. Iki enak-enake Janaka ya kuwi Janaka. Iki yo Janaka dudu. Iki genas Iki Raden Puntadewa. Iya. Iki Raden Punta. Kok capek piye? Kocak kacang to. Iki kanone Raden Janaka. Wah, Iki ora satu tulis sing iki nah. oh ya iki. Oh iya. Iki ame coba. Iki nang kene kuwi dalan mencret kuwi. Kan ngene lah. Wong iki dhek mek kiprah ngene gak. Oh. Awas kena mati. Batinku lakon semengi kok Janaka mabur. Iki kula babakan mayang. Iki lho. Anake ngene ya lelene PRT mbokno Mas Samu iki. Ojo banget anak RT. Iya. Iki ngurus wayang. Wayang. Kowe ngerti jeneng wayang? Yo sithik ngerti. Aku sebut to. Yo. Limo wae rasakake. Wayang apa sing gurine R? Limo wae. Wis limo. Ora. Dalane barang ki wae to. Wayang wis pirang tahun, Bos? Nek wayang wis pirang tahun. Cilik terus Kowe tak ngerti. Berarti ngasta wayang dalang niku wis suwe to. Nggih 2008. 2008 iki sakniki. Kula padoske jeneng wayang sing gurine R5 apa? R5. Nek iso ditku bayaranku mau tak balik nang. Kewangi mikir. Koyo goblok kowe koyo. Ah, kok pirake? Menjalanku ora Antarjo ora. Ora. Gurine R we. Kono Serenggi. Iki. Apa? Aku iso. Apa? Semar. Siji. Brotosen. Alah, oh. Ora iso kowe. Padahal katok. Kowe katok? Gak iso. Apa aku? Sopo? Sebutno jenenge wayang 5, gak usah 5 wis 3 wae. 3 sing gurine R. Raden Amarja. Dipono Semar. Amarja dipono Semar. Siji. Iki tak tutup dulu Pak mau kerja aja salah iki. Raden Janaka. Oh, dipono Semar. Loro. Jeneng. Raden Nakula dipono Semar. Ngajak serekalan wae. Lho kok nyanyi R apa? Oh, ndak wis dalangan aja. Ki bahan anyar iki sesuk kali digo. Wong gak ora. Ya wis ciri khasku nek wis bar tok ora bakal ditokke, Mbak. Oh, Werkudara sapa yuk? Anake Werkudara ya Werkudari. Coba iki dagelane menata wong mudeng wayang. Iki jenenge sapa? Heeh. Anake sapa kuwi jenenge sapa?
iki jenenge sopo iki? Lah tak kira iki jenenge sopo iki? Oh, Kowe lho, aku lulusan SPSI. wah, STI bangga. SPSI wah SPI SPI. STI bangga. Wah, kowe. Lah kowe opo? SD lho. SD kok bangga? Saiki STI pirang tahun? SPSI. Lah STI pirang tahun? Ya 3 tahun kok nang lanjuti ning gone pendidikan meneh ya 3 tahun meneh. Umumnya 3 tahun lho. Hmm. Nah SD pirang tahun? 6 tahun. Lah 6 karo 3 yakin ndi? Isine kan nyurutane Kok kene wong sing ora sombong kok terus sombong. oke. Oke piye? Wayang. Wayang. Kok jenenge sapa? Jenenge sapa? Pengen roh. Pengen ro. Bambang Sunarko. Sunarko aku goblok. Aku iki aku. Iki rene ya padha ngene iki kok sak menjeger padha ngene. Ya siapa aja Ngene iki dadan loro ra entuk dimari di bidang. Moko iki Iki jenenge jenenge sapa? Entuk putune Diboi. putune Raden Werkudara. Heh? Putune. Lah sapa, Bos? Hah? Sapa? Wis menyerah kabeh. aku asline gene. Sapa? Antareja. Dudu, otoso kae. Antasena. Dudu, otoso kok duwe supit. Oh, Iki jenenge. Aku genah. Mau aku genah. Tunggu tenan lho. Oh, enggak, wis meneng. Kuwi jenenge to, kuwi Raden Wijaya. Wijaya sapa? Reneng wae jenenge Raden Wijaya. Raden Wijaya. Nang gone saya grup Sanjaya kuwi lho. Kuwi Raden Wijaya ratu. Kok ketoprak mbok padakno wayang sapa, Bos? Nah, iki wis menyerah kabeh. Ya. Jil, kowe langsung jawab bayarane tak jaluk nek. Coba kita. Iki jenenge Raden Kala Srenggi. Kala Srenggi. Putra Dewi Srenggini anake Werkudara. Wis. Lumrah wong jarang. Aku dagelan ora sithik ya ora apa-apa. Bedheki kok dagelan. Ya kudu dalan tetep kowe tetep menang Ora nang beknen. dalan kono kuasan di dhuwit kok. Wong kowe to bos rene bos. Tak bedheki siji iso iki lho. Wis yo iki gandeng wektune. Iki kalau kamu buta ya. Kok wayang goro-goro iso. Aku ning tas kaya ono dhuwit 2 juta. Heran kowe lho. Apa iki? Tenang iki kok tak kano kabeh. Apa iki? Sepele. Ah, Gur babakan kewan. kewan. Sebabe apa? Iwak, ngerti iwak to? Oh, iwak. Sembarang iwak ya terserah arep kok. Iki paus senengane ya monggo. Iwak apa sing iso turu? Iwak apa sing iso turu? Tak jikono duit aku gak sombong. Ngece. Iwak apa sih? Iwak apa to? Iwak apa ya? Iso pen. Aku iso. Iki jawab apa sih iki kesempatan. Iki gak nompo yoga. Sing entuk. Entuk dalam apa? Oleh bar ngece. Jenenge iki wayang sapa? Iwak digoreng. Sing Eh, mau mripate. iwak apa sing iso turu? Iwak ra enak iso turu. Iwak mulai kabeh. Sing ngomong sapa? Lah sapa? Aneh. Ya apa? Apa dah? Iki wis malah we. Tak juga. Aku bedheki barang kok salahe ketak-ketik kaya Lalu kalau malah ciloko sesuk kaya aku bayarane piye? Gak nampa yo kok. Barane. Ora enak iwak apa. Nek paling bocahmu yo kleru. Ora. Iwak apa sing iso turu? Iwak iyu. Iwak iku menek kok bos, bos. Ini wae. Kan malah nak turu kasune teles. Iwak apa sing iso merem? Iso turu iwak apa? Iwak somrem iso turu. Lah piye lha kok takokan piye? Iwak sing Jawab. Iwak sing apa? Ya. Iki acangmu kami serondol to. Iwak apa sing iso merem ya iso turu. Iwak apa sing iso Wah, tanganmu kok piye? Ora ya aku marane pol. Jangan kalau apa apa? Iwak apa sing iso merem iso turu? Karo to karo. Aku dulu gak ero. Udah keparat. Lu mah kok gak ono, Bos. Ayo gak ono. Iwak
Ora eneng. Nek bilang karipan apa? Ora. Iwak karipan gun gawe opo? Ini rebuk brabrakan hewan. Iwak karipan. Iwak super sanggup. Iki nek umpama kowe rebuk brabrakan hewan. Iya. Tak takoki masalah hewan. Angger celana tak buka gak. Ora. Kowe ngerti gajah? Ya roh. Umpama kewan opo sing paling gumedhi? Dari gajah mau. Ora iso. Loh, Kewan apa sing paling gumedhi sak donya? gajah. Ora iso. Ora paus nek rumene yo. Iwak yu. Iya, mene matane. Iwak Narto. Narto kakung. Kok narto terus, Met? Iwak banjar. Oh, yo ora. Lele. Ora. Apa? Iwak apa sing paling Kok iwak kok? Kewan ae iwak. Oh, kapan? Wah, piye saiki? Yo. Aku ada kewan wae iwak. Kok ketemu iwak kowe? Mana kene budi kaya mangan apa ya? Kok babakan iwak. Enak atasnya mau. Mas Ulu juga bisa. Apa? Kewan apa sing pol gedhi? Yo kewan yo anak gajah kok. Kuwi nek goblok. Itu balane udin gitu aja iki. Wong gajah ki pane karo mbokne kok iso anake gajah kok mah gedhi lho. Gobloke. Anak gajah jenenge apa? Apa yo? Bleduk. Lah bleduk nak satrak iki gedhe apa ora? Gobloke lho. Iki terakhir ya. Terakhir Tak iki. bedheki kok nak iso. Besok kowe nak main Rio aku tak tambahi 100. Yo wis apa? Anakku wingi kan bar piknik PAUD. Paut Pikniknya ning nggone Yogya. Yogya Ning Gembira Lokal. gembira lho. Kuwi ana kewan-kewan sembarang, ana boyo, ana Boyo, kethek, ana kethek. terus ana maksudnya ana boyo, boyo, ana kethek, terus ana yo pokoke sembarang kewan. delala. Sing tuti kan aku, Kowe. niki anakku kan sing tuti aku. Ayo kowe metu bapake kowe. Nang kono ki ana kethek, Kethek pakane karo mbokne anake siji. anake siji. Nah, pakane karo mbokne kuwi ndelala do gelantungan ning wit. Yo Anake ku mau ki ndelala medhun metu saka nggon kebun binatang. metu kok kebun. Ana truk tabrak. Mati pakane langsung Yo nek sugih kok. Siapa paham piye kok sabar-sabar ana kethek telu. Pakane karo mbokne anake siji. makane mboke anak siji. Pakane karo mbokne jek gelantungan ning wit. Gelantungan nek kowe. Delala anake medhun metu saka bon bin. Ana truk lewat tabrak. Iya. Umpama pakane kethek, nesu ora. Nek suwak goblok anak dipateni yo. Jerung tok iki jerung tok. Balani. Balani sik. Omong kamu balani. Kethek telu ya to. Ketek telu. Pakane karo mbokne gelantungan. Makane mboke gelantungan. Anake medhun. Anake Metu saka bon bin. Dadi cuwi anakku to. Ketek Kan jangan keluar, jangan keluar. Jangan keluar. Delah ketake nekat metu. Ana truk lewat tabrak. Iya, pakane nesu ora. ora, aku ora pane kok. Aku gong aku. Lah iya. Sae mlebu babakan ketek. Aku nek barani ketekmu. Sesuk tak gowo, sesuk tak gowo. Sesuk tak gowo. 800 le. Iya. Mau padha macet kok. Iki wis tek gedean. Tangkem waor. Dingine, Dik. Yo jajane. Kok tok ngene goro-goro meneh. Sampeyan kuwe malah. Iki kanggo Ibu Lurah Mbak Dwi, Ibu Dwi Hastati. Hartanti. Hartanti. Bu. Dwi Hartanti. Dari sepandungmu Hastati. Wah, jenenge ku nek maos ki ya kurang kremono. Hartanti. Dwi Hartanti. Wis ora tak. Asma Tinaryo Joko, Dik. Japane. Ya kowe curang aku to jenenge. Oke. Iki jenenge ora nganggo bu. Bisik to kok sok. Aku perkasmu kata apa langsung? Jenenge dagelan nek wis kadung populer tur yo. Tundang. D. D. Ibu Dwi Hartanti
dermawan. Ibu Dwi iki dermawan kanggo warga masyarakat Karangasem kene apa wae sing dadi pengeluh kesae masyarakat kuwi iso ditampung nang nggone atine Bu Hartanti ing tembe besoke bisa dikalaksanani. Koyo ngeletek utakmu ngledek tekan kuping. Cek Dwi Hartanti cek. Biar lagi gue. Wanita Sulistyo ing warni mergo lurah Karangasem terutama Sobo kene lurahe kuwi wadon utawa estri. Istri. Kok R to? Yo goyo-goyo melok tengah ya to. Orang aku biasanya nak milu wayang niki umpama aku dakuanku meking to aku turu ngene ya. Imane kuat mergo apa Gusti Allah wis ngendikake menungso urip ning alam padang yen to nganggo ilmu utawa agama Islam nglakoni salat 5 waktu. Berarti imane kuat. Imane kuwi Dwi. Harga apa wae sing dadi keluh kesah masyarakat kene mergo bahas masalah rego utawa harga ya nek wong utang awake dhewe nglakoni harga sing tembe mburine kok jagonge banyune semene cara gedang nandure semene rego raku semene Ibu Dwi Hartanti kuwi iso nggawe solusi supaya nek apa to iso ngedunke rego iso ngayemke atine masyarakat Iso ngurit-ngurit iso ngentrem-ngentrem apa gawe ayem nang masyarakate. Kuwi jenenge anak wong sing mengku utawa Ibu Dwi kuwi dadi ibu kosek to. Buat ini ku wis mbok lho nek anak iki. kan yo tetep jek duwe wong tuwa to Mas. Iya wis karemu tak dagelane kok. Anak sing ngabekti luhur marang wong tuwa kloron iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa kloron ing besoke yen dadi nekani ana ing sak zaman akhir iso mlebu swarga. Kok F iki to? R. Situ. Piye? Cek ora to? Aku cek ora. Aku yo ngene maksudnya kok. R. Lah terus blewo kuwi mung ngono iki. Tunggu deh. Kok duwe telepon ning nggon aki ya. R. Ramah tamah ora serakah kuwi watake Ibu Dwi Hartanti. Kosek to? T taat mring aturan pemerintah orang gawe rusuh orang gawe apa sing gak disenengi masyarakat ya muga wae ing tembe mburi Ibu Hartanti ora mung sak periode ning dadi periode salanjute cocok napa cocok Bapak Ibu Kuwi ngopo? R T mang. yo terus menurut T. Harta. A. Artinya apa? Hartanti Lah yo A. kok ngono mrene yo kok apa apa Oh iya. pun mantuk Ibu Lurah pun mantuk absen kali nih yo wis separuh sesuk wae nang nanggapne Lah diterusno. oh enggak di awan rene oh salah terus bos di awan dititeni kowe mau wong mbek aku rek salah tak Wis dijajan bareng karo kanca-kanca. Yo ditanjake nggo balik iki. Cek sithik bos tak tutup nih bos Harta A. agamane kuat sithik Harta N. ngabdi negara ngabdi negara T. yo mau Tentrem. lah aku mau kowe soe Tentrem ayem penggali masyarakat khususipun warga Karangasem. kowe kok dekel kene kok melu nyauri lapo to gaji lu kan iku Melu donga. WT I. Hartanti ya. kene malah berite to weh apa kita koyo oh negara gak hukum tak kolot nang kali ya insya Allah tahun ngarep Ibu Hartanti nekakno Mas Dalang Adi Diwir meneh nyogone yo utuh iki sindene utuh iki dagelane aku tok Loh, aku. kowe wis isdat alias mati Aku? yo Aku mati. yo Ora apa-apa. Gelem.
Aku umpama dikersakno mati saiki yo aku yo gelem. Tenan? Apa mangmi nak durung mati ku wis tekane apa kersane Gusti wis takdire Gusti ora kena diselaki. Muga-muga disekseni masyarakat kene danyang kene. Ojo bedanya. Modal. Ojo bedanya. Oh, Ojo bedanya. Mikir tamu lho. oh apa kok slide ora apa-apa. Nek kowe kok disekseni kene rek ngomong pedun kok kene. Bojoku cek ayu le. Bojoku cek ayu. Au. Wong anggere bojo mesti cek ayu terus kok Gayane. ora do kono ora do kene anggere marane omahku. Bojomu lho, Pak. Mburi aku tak ning kamar mandi. Anu, gawe kopi ya, Dik. Oh iya. Barang anu gak dilempit. Aku lewe. Ayo min. Iki lho, Tanjange. sesane lagi. Ya, Dik, jenengan sawet awis. Dene gak diwanu nggih, Pak. Dalang Mas Adi dulu sih. Iya. Ganteng dhewe. Niki angsal ngampil si Dene. Ah disilah kena digawa kena kok. Ini bebas nggih. Bebas. Sing putih-putih mawon Mas bebas. monggo perbu mahasiswa. Seneng niki lagu. Monggo Dik Adira. Gulungan tak terus inden. Oh jangan Ada iki. Apa? Niki kan tuh gini gini. Orang kena degel ngomong-ngomong. Ah derek di bias mawon gitu ya. Gua aku umurku nang ngajak kene. Dia semangat. Memang caku kok ya. Sayangku berdiri. Lapo. Sebina wis jangke-jangke warga Karangasem kok. Wah, jangan. Udah. Aku nak mondong loro ya. Lah yo. Gua bine wonten panyuwunan, monggo Mbah Kung, Bapak. Tute, Bos. Ya. Boten nggih, nggih pun Kung. Assalamualaikum. Wah. Gimana sayangku? Aduh, jamu sayang. Apa kabar Sinta? Kok gak belasan jenengan iki? Nek kene nek bojoku kok manggil-manggil aku sayang. Dik tak kandhani. Pripun? Sopo wonge bae sapa-sapa wae. Nah, Nak ning panggung kuwi gak ono bojo. gak ono bojo. Gak ono. Lha iki umpama mertuaku ndelok ning ngarepan bodo amat. Bodo amat Iya tenan. dong. Kita profesional kerja. Jadi cara nang dhuwur ngene iki yo, kowe tak ampun yo gak apa-apa. Oh, gak apa-apa. Berarti kowe ngambung aku gak apa-apa. Apa? Paling bare dikecek bojomu.